Kasih. Kok rakyat tak wakmu? Ya kan jangan kecil. Ya Allah. Aku cilik ya ketutupan. Iya iya. Aku kok rasa tekan ngisor tapi gun pas apa? Iki loh. Entong-entong iki ya. Pas entong. Apa enggak? Anggur mola nih rata foto. Lali guys. Apa nggak langsung tak? Ih kan dari pegel ketwingi wingi awak nunggu awakmu awakmu cari nih kuwi kok. Iya mau pengen ini lagi. Error. Penak keranmu mantep mantep. Bah aku mau terus sampai jam biru orang ngerti lah. Jam 5. Dia biasanya jam 5. Biasanya jam 5 dia. Oh, paling ki dites sing loro iki. Eh, dompete kena pajak iki njajal nggo sopimu iso ora ya? Sopine sing anu. Sesuk sik sedap. Telepon. Woi. Anggap misalnya lunga-lunga di rumah sakit kan gue montor kayak lo ngerti gak? Lah kuwi neko isen gue montor lah isen aku. Tapi kan telung bulan sekali ora. Nak mbiyen kan terapi kan mes setiap hari kan. Saiki mah enggak. Mbiyen terapi sening mbiyen. Koncone uki. Mbiyen kayak urung usum main YouTube. Nak mbiyen iso main YouTube mesti aku mbiyen tetep mbiyen kowe. Di rumah sakit mesti nge-vlog terus. Iya. Sengit aku karo kowe. Apa? Telepon anggar diobangke sithik mesti titu-titu terus, ora mandeg-mandeg. Au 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 au. Arep sesawa iki. Iya, tapi gulune sik ra. Ngoteng top aku nak ra ngoteng top ngono aku. Wis meneh. Kademan. Ndak sing paling nganu ki sebelah kanan aku ki. Paling pegel maksud. Tapi ngono-ngono ki kadang ra turu lho wong iki. Lah kok iso? Mbah. Ngopo ngadeg? Ya dhuwur kok sampean. Karo sapa karo awakmu terus sapa? Oh, iki pancen duite sing loro iki. Loro ta? Duite sing loro dudu ngono. Nang nggo 50 ente kae lho penak ya. Tapi tidak bobok celeng. Eh wis loro perih. Apa mesti tinggal lu eh po copot po kelambine. Kacau. Rasa rasa tu cepat. Ura, apa ya? Kono paling lorok ya. Yang pinu unak ya. Anakku ini nyaluk tank top ya.
Ya kan pesen Shopee dhewe. Ora iso nek nek mama aku nang duwe-duwe. Aduh iki dikedit patang apes. Ora masih memasake tapi ya nek nek ya sembo. Pomku tahun sisa. Apa? Bali. Masak ya. Cuti. Ora lah. Loh, jarene 2025. Ora mungkin rame cuti-cuti aku, cuti-cuti masak. Masih gede. Ya rame rame cuti-cutinya aku. Nah, misalnya pengen terus kayak terus ke sisan kok rasa rene-rene. Aduh sakit tuh. Tapi mah pun lomba langsung. Ya tapi loro. Oke, bro. Nah, kono pinu ya Allah. Ketok iki mau urat dengan grenjeng-grenjeng. Iya, grenjeng. Pinu ya. Pegel ngono rasane, nek misale apa jenenge doyan pijet paling penak ya, tapi sayangnya ora doyan pijet. Radian pijet, radian jamu. Ini kayaknya ngerti pas kayak enak tempat masas loh. Kue sebelah kono-kono kok kono? Jamet ya? Pintu seket atau pira? Pira? Pintu seket apa nama seket? Oh. Loro Loro kepindah duitnya loh yang marah Loro ke asinnya mau bawang tapi kue tak cilin. Iya iya bener. Tahan ya bro. Masa mbak? Masa? Mbak, yang lorok itu biasanya itu yang anu lho. Yang apa? Yang terlalu anu. Iya bener, siapa yang sakit? Yang WhatsApp. Apa? Jarkoni. Nak mau juga kayak jarkoni. Lagi pas gatel nih. Ya mantap. Awak mau turun lagi? Balik lagi turun awak? Mulai tak, mulai keturun itu berarti. Aku tangannya jam loro sih. Napa? Lembo. Mulai tangan jam loro muncul, kira rasanya piye ngono. Nak rajan keturun banget ngono kaya. Kadang alarmnya mati ngono kaya. Sama tangan jam loro apa? Kira apa napa? Kira aku mulai linggo. Linggo biasa nutul HP. Nah, yes. Aku tanya jam loro ya ngopo, ya ane-ane turu. Ora uang, nek ane kuwi. Padha. Ndok TV ora mudeng. Mosok ora mudeng nonton TV. Aku mbiyen metu anu nggone lair ya. Enggak mbiyen aku pertama ning Taiwan ki kuwi yo an ora ora sinaune paling ning TV to. Kan aku kan delok nonton TV sing basa Tai ngono kae lho. Cepet kae malahan. Iya nenekku ya TV ini bahasa Tai kayaknya. Jadi cepet. Langsung kreger tuh mbak. Aku rata hui, misalnya masuk angin betul. Poy adikku, adikku nak nak misalnya masuk angin kau apa jalan. Terus kreger, koko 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 mana kau? Enak tangan sekerok hilang ber. Iya kau ibu. Kau ibu. Kaca tuh enak. Apa ya? Malah risih pas gatel ya Allah enak Allah wakbar sakit bro maksud mbak? Loro, sing loro ini duite lho orang-orang masalah keroane oh, iya. Duite loro ke nak saya ketente kan alus template duit 100 deh aku mau bengi ngimpi tuku emas artinya apa? Mbok. Golek ning Google. Jadi nak misalnya ngimpi ketemu Allah ki jarene malah kena sihir, kena santet iki. Iya nek sing iya. Tapi ndak view bener. Oh, mesti kadang. Tapi aku kerep loh. Nak kena sihir. Siapa? Alang Kadabra. Pak Tarno. Sihir Pak Tarno ya.
Abang ya langsungan ya. Tengah penak yo ya Allah. Masa? Tengah dikeroki penak awakmu penak rak. Asal tuh ini sih. Lalu ya rentok ra. Aduh, penak ya Allah, enak gitu terus ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Apa nih? Kau sembian nih, kau sembian, abang di. Abang sembian. Oh, saya kira apa tapi yo ki, yo abang kamu. Tapi nemene yang ngono maksudku kan? Nemene, ya, nemen kapan? Nemene sembian. Nemen bian. Ya usah. Wes yo guys, wes kerokan wong loro ki guys. Mulai kayak turu. Apa sore kayak gawe meneh. Anu anu kok sore iki apa? Soteng sing judule. Soteng apa? Sing judule resik-resik karo dorong kursi roda. Enggak ngono to. Nek angger nenek gelem metu metu. Nek nah, nenek ki tukang kademen kok. Lah kowe meh nganu piye? Apa? Meh jiko kuwi nek. Jarane kemis. Bisa iki ana nek sapa to sampeyan dapat tuh. Kan si Iis ngomong jadi Mbak unboxing ngono. Ya wis unboxing ning taman unboxing lah. Ya bye bye guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Bye.